Alhamdulillah guys, iki wis tekan nggone ponakane dhisik. Iki nggone mbake Pak Su lho guys, sing bendina di dolarine duwe kelahiran. Dhisik iki duwe putu. Mbak Pita ngeterno pitik. Gimana pirang Mbak Pita ini pirang biji ngono maksudnya? Jawane 6, putahe 12. Ndere dinggo wong iki apa mbelah wedhus barang sesuk. Iki atek-atek. Kok komen yo campur kan gede. Njaluk iki sedenge masku kang gede apa kang cilik. Nek pitik putih niki cara siji, Bro. Gak ya nek sing sing 45. Cara karek ndelok gede cilik ya, Mbak. Memang aku ya takok bakal Mas njaluk sing sedengan pokoke ape nggo atek-atek lan sepasar gaji ya. Kan suwi gak emak Mbak dadi gak patek. Aku pitik abang kulo Mbak serono kok terus iso. Aku pitik Jawa. Loh, iya aku sing pitik Jawa dienggo soto. Lho. Mbak. Ambes. Entek. Iki pendarate iki suwakeh guys ning jero kae. Aku ki lali gak nggo jagrak iki mang. Ayo ning omah kene sak. Iya. Panas. Enteni ning omah kene lho, Mbak. Mbak Pita. Kene lho enteni ning omah. Ning omah sik. Kak. Kenapa? Kak man sih. Aku bar mam. Kecegong iki. Marek lho. Udah. Ambek sambel ambek anu kula bentelo seger ngono. Man, guys. Guys, kan botok iki. Tapi ya padha tokor sitok iki. Lah kok ser-ser ae sak kuwi. Lho ngono ape mbayari kuwi, Dik. Wong Mbak Pita tak kon rene sik kok ning panasan aku ngono. Heeh. Gak mangan, Bro. Lah wis ahline. Ahlina wa ahlinikum. Yong iki kok ning kene lho Yong penak. Ki lho. Tak maneh kono lho aku. Kono lho ayo. Desa ndok iki. Apa kalau Iki mang wis bar ngono, gorengi krecek, kerupuk wis bar kabeh ya. kacap to gedonge yo ape kenter. Lah yo piye? Teman jujur Mek godhong kok malah HP kenter. Lah aku mulih kombaon kuwi mlaku nganu do gandeng-gandengan ngene kok. Wah penyabrang dhewe. Lah. Yo aku Lho. Lah iki sing tukang mek godhong HP kenter lembam. apa meneh kon sen ben potong. Iki. Engko ning kene iki lho, anu nggo mbetheti pitik iki, adem yup. Mang pedae yung sih iki, Mang. Nggo dileh. Yup. Kowe nandur mbako, Dik. Nandur Cara mono aku nandur sampean bar pari nggonku ngono urip ora ya, Dik? Ya. Nek bar pari iki lho dimbako terus urip ora, aku tang mati kok saiki do mati. Innalillahi yo. Piye cara mono? Aduh, Aku kok mir-mir ae jere. aku bayangno manglo. Godhong kemang aku tok ana babar pisan. Santri kalau. Lho suwengi lho ngreceh ae, ndak duwe meneng. Aku budal metu kuburan lho, Yu. Mulai Anggitku mulai drawe surat ya wong bar surat piye wong udan sampai para esuk kok. dadakan Yu ya. Lah kemang sira kenter sing nulungi sapa? Ora enek. Lah kan jare bancaan besok. Bancaane sen aneh. Anu 100 e. Rano ya. Alhamdulillah muga-muga lho ya insyaallah. Senin pas kene pasar. Yo anu lho tek wis 100 yo diluwe. Dilu wis 100 kok. Lah yo. Lho aku sing mbah paini ruwae kuwi agak lho kok pendak lah yo diluwe yo pendak. Oh ya kristinane. Aku insyaallah nek anu yo rono nek iso nek gak yo. Ya kok. Halo ngaku ndang. Nang kene berarti masa senep. Guys, kene iki carane sepasar bayi geden-gedenan ki lho. Ambek wong mantu ae mbomboan. Godhonge sak. Lah iki sing kanggo nendi tak bogorone pisan? Ning kono ae. Lah iya.
Mbah, sing mbok goreng emang sing WC apa sing nggonem dhewe kuwi? Kok nggonem anu ireng lho, Blok. Kedel yo sisa. Tak leren aku. Nggih Kok iso teko. kecincukan lho. Kok Tak leren aku pengen ngombe. iki lho Mbah iki lho teko. Lho teko taksi. Mang ceroroh tak goncekno Mbah Mi. Lah kowe ceroroh aku nek rene ya. Iya. Aku ya Iya tak parani rono etuk maneh. Nggawa godhong gedang sak-sak ndang mlaku panase kok ngene lho. Buka. Iki lho ning kene. Ati, ayo pitik esek Ati kok badhek. Pitik. Kene lho ning gang-gangan kene ayo golek nggon. kono kok pedho. Ndah yo kono wis wong agih kok. Lah iya kono ki wong ati. Cok nyandak pitik. Godhonge ape nggo ngono tapi. Engko sore. Mateng ngene. Lho, Heeh. lha piye? Lah kene pawon wong ati. Kene bunteli tape. Aku tak nak njogok ngono lho. Lho, lah yo kene bunteli ngono. Ngadeg ambek yung iki. Lah aku ki ape rene esuk. Aku Lah tenek sih. Dinda nganu Mbah kemah wong iki. Aku ngono. Apa ning gone yung suwe rene sik kene nek pegian pora tok enak. Lah yo Mbah Ju yo bareng iki mang tek wong iki. Heh? Sus yo ning kono wong iki kok Ya iso. ini mula lek aku ya ning kono. Ngiwangi masak berarti. Lah denge iki mange Mbah. Heh? Denge iki lho iki mang. Iya aku Gak muslimatan. Gak. Gak nganggo muslimatan. Ya wis cukup lek iki. Kon mau apa nganu untuk metok esuk mang? Kok esuk? Aku tongan kenter gak karo aku. Enggak ora nek kenter apa banjir. Oh alah yo yo. Bayan. Ini lho. Karo gedung iki aku kudu-kuduran dek. Nek ngono kok mbok seguri. Lho langit tuh. Aku tak ngatur sing kono. Entek, boso tak pareng mak belum bisa. Mbah Yem. Kuwi enek sing kon nyandak liyane Mbak iki iwake. Iwak. Lah jere ngajak bunteli tape. Aku dijak buntel-buntel tape. Lah kene sing wong akeh enek sing nyandak iwak kon ngono ya aku. Mas Reno. Piye yo? Gedang, gedang. Iya, iya, heeh. Sing tukang ngimbu gedang sapa? Karti. Kon ngimbu yung Dam. Gedange wis oh. Lah kae wis tengkleng kok loro. Kowe. Dewekno. Sing ngomong dhewe lho iki apa ajane? Madu paling. Iya. Iya, lah mang nek sekolah sak kalem ke madu ya apik malah buntu. Walah iki diingi. Walah yo. Apa? Gunung Ijo bareng. Kayak sembrono ngene sih. Diubah ning ndi, Mang? Apa? Lah aku wis noto bak ning kono kon ngono radi. Cara aku ngumbah yo kene batore yo. Korono iki wae tekan ndi? Lho, dikone ndi? Ning jero omah nggon saisan. Wis dibuka kanane. Ngurine emper paling. Yo ning emper lebih bisa. Aku pengen iki dari yo bibit ngono mah. Yo balik nongkrong. Penak nganggo blek-blek yo iki. Sendok yo tak ngenekno. Oh iya, Pedes, ya, minyak. Ya. Gimana ngotong-ngene aku ngene. Ngene. Nek nunggu nang kumpuk mangke. Racak apa tuh? Yo racak. Aku dijak yo si Mas karo ngono anakku gak pengen anu yo gelem yo ngaku. Tak mah pengen mlaku aku kono. Wong ngene ndi sing kemah Mbak Dinda. Kemah nek ndi yo? Aku bodos rene iki aku. Ning sekolahane kono. Gak ayo makin kalau ndek elu yang urung persiapan apane kuwi lho. Iki toto dhewe. Apa sejak sekolah. Itu nape iki? Heeh. Sik tak mau ana nang diri nang dibunteli. Ora sore iki. Mager sore walah. Apa kok diana kok mampir ngene anu Nurul? Main rono aku Sore ya? ya. Lah aku nek karo kowe sih ning ndi? Manggono. Aku yo mulai udan kae iki. Wah, Nek main Nurul aku mulai iki 10 iki Pak Ya, Pangdi.
Ya delok kuwi toprak kuwi. Aku kan delok toprak. Lah kok ndi? Aku jalan-jalan. Oh, Ini mau delok ngono. Mbak, Rino delok. Sejak walah. Udan Pi apa bae? ambyur kabeh. Bapak ya, coba ya, Pi. Ati Rino nek kan ya aku delok sampai jam 4 kae. Udan kan paling aku nyuruh balik yo. Mari udan duduk misal. Aku nduk pipi ning gone empere lek menyes iki. Aku duduk ra karuan kene nggone ting kono wong busuk ning antara kinaki aku wis Aku anakku mulai ning kamar. bungo ipake nunggu kuwi. Aku alah lurus kadung sopan kabeh. Sampai larang kadung anyep lho aku tak sak ngrucut lho kok ra ngenteni terang rusak anepan ngene iki. Awan iki ketok gak udan lho. Udah tak Iya, ngomong teh iya, iki kan iya. iki nyolong iki. Nembungannya Teh riuh. masem kok Iya. teh iki nek kadung Sawangane ora ora ya, langsung Jo. gak gerbe tulisan. Dalam ngantek. Iki Jarane rambang dame iki tenan. Dami ya. Iya. Pol gede iki banjire. Iki meng ora tak delok. Ya nek iki mah ora cilik aja. Lah wong udan suwi tok gak bener. Oh, Lah kono-kono gak yo. motor delok jebol ya ra iso ndadek. Jek sak. Ngono sing bejo iki pari pas jebrol lho yo yo. Iku kowe tak nomah pas jebrol. Ya bejo iki. Alhamdulillah. Mbok piye pine ada ganyane iki. Lah kon ku gade-gade ora pecel lho yo. Alhamdulillah ya. Ayo. Aku ya ora pede. Api lho sih wis kuwi. Alhamdulillah kena kumangan. Coba Pak. Rasane Cek delok tuh wis nang kono sampe wis tok bareng nang sopo kuwi. Yo. Pateni kok. Lari kan sing. Oke iki mang paling gak ngono pas mati. Ora dipateni neh terus kono mekan. Ngono iki. Kau ini bapak siram ini. Yo paling kono telat mang. Nah, ini dia tuh datang ke sini. Tarik kita kan. Ngerageni tape guys, tape ini dirageni dikei gula kei ragi ben legi diolah alik ini ya ketane apik ini Tanah kondang. Para ngurek lu. kan bener-bener adem ketane Oleh karo yo, lah kasupre kono gede. Majen semuanya apa yo kasih dino ora mungkin. Ini jare ada ingin mati. Gelem lah aku desuk. Diteplek susik ora gelem. dibalekno Dibalik ngurek. Ya aku tak moro diron Gusti. kowe moro-rono dhewe Ora perono di hospital. Yo. alah yo wong tuwak pedengkilan Titipi kok enak. kowe engko nek pas nyadran kuwi gak melok gendong Duna apa ngono ngono ya Gak iso keluaran kapan ki aku. lah Mbak Tin ku gak melok Kono ndak iso anak-anak nakal iku gedhong kok. lah gak sing sampean sing ngomong ngono biasane Nek gelem timong ngono cak. Ora gelem. ayo Nek gelem timong ngono cak gak mungkin ora. Timong ora. Ragine kok kabeh no. lah mang ndi iya lah iki cek kok setiap bar diwalek ngono terus dipiru sithik-sithik neh ratakno neh ngono wis ya ngono ae Ora ngantek nganguk ki saya Wis ngajak mantu. Ayo Bu, ge Bu. Masuk Bu. Ayo Bu. Iki ki apa ndi? Karo adik ki lho. Akasan Dik Ireng. Apa tak tinggal di Jakarta kok yang nakal. Halo guys. buntel-buntel tape guys ngono Buntel-buntel tape. aku ki lali ranggo tripod tok ki mang Lah iki yo lah aku gak sengaja rene Dik pikiranku yo nganu apa jablas ngampun misan ngono mikirku kan ngeterno anakku pramuka ning sekolahan kemah. nggih kemah Kelas pinten Bu? angke kelas 1 SMP. SMP
Saiki dhuwur. Apa walah ambek aku kudu diungkuli lho, Dik. Lah ya ndek Kaya pake, cromon iki kok pake. Nek Agus kan dumpek kok aku. Kaya mbuke. Nek Dinda iki cilik-cilik kentol tungkak wis ora ninggal pake. Bokong iki kempot. Kok pake. Lah tekan driji-driji lho, jendikan anu iki ya duwu-duwu. Gunting ki lho, Mbak. Ngono gunting. Lah kuwi ngono iki pesone gitu ya. Nek aku Gak patek tedasnya lho. bojomu sing dikek sing mati ku apa ganteng ya? Nyoto rek bagus anggere nyoto ku ya ro aku. Kang Pardi yo irunge yo mlingit ngono Dik yo. Yo muancem ganteng. Anggere nyoto ku ya ro. Anak bahasa teman ya kayak pipa. Ya teman kok pipa irung njane. Tapi nek Dinda ki sering do diarani kok Mbah Wagirah sini. Kaya nganu Mbah Partine kuwi, Mbak Warsini. Agek balik kok. Cilik kumut-kumut arisan. Iya padha ae Dinda ndek bayek yo wireng kaya. Saiki Sekarang yo Karti. Awon kula. Nek tak jek. ya on kulon. Tak jek. Nek tak patoki 6. Awon sing di. Temen-temen aku diongkoli. Walah. Lho pawon anyar kuwi. Ya sadar kok iku jenenge. Iya, temen-temen aku diongkoli. Bentang ketularan ya, Dik. Gak tani Mbak Tani. Sukeren. Rambutnya ya. Nya, sekelan aku. Nya sekali. Iya. Wedi ya paling makbrok. Anggota Dewi ndang nangis. Kok nek landek ben wis gedhe, anggere ngene wedi ngono kok. Aku mau. Isine aku mau tok. Ngono terus ae. Lha ya piye ngene? Wedi terus piye? HP-ne apik kok, HP-ne apik kok lek ini. Apa Bu? Berarti kuwi gak sida jago. Oh, sesuk kerja. Lah yo dik ape rono malah karipan gloyo. Awet arep. Kok. Iya, guys. Mau ape kerja rek. Lho kok nek rono-rono iki ora ketok, Bapak. Ketok. Oh, dungo diatur di pas kamerane nang ngono le. Nang rono. Wis diatur niku. Oh, aku wis watuk-watuk niku. Sesuk ki rencana ki nganu, guys. Dhisik karo Pak Su ki arep ulur. Nek daerah kono-kono nek ngarani ulur ya, guys, tapi ning kene iki icir. Icir jagung iki punya anak lanang, punya Mas Lalimantan iki sesuk icir jagung sing mbahone Mbah Pomo karo sing kombone Pak Detris. Pokoke sing mbahon kene lah guys, suka sing mbahon tandak. Sing tandak kan urung dijupuki jagunge. Angge sak nggon tok ya sing kono. Sing telung nggon kan isek urung dijupuki. Jagung iki urung tuwek guys, urung enek umur 38 iki urung enek. Dadi yo sesuk iki Tapi Dinda sesuk kemah ya wayahe balik. Dinda kan kemah. Sesuk iki jam 9 iki mantuk, iki mang tak pasrahno karo Mbak Ana karo Mas Agus. Pokoke engko nek sing njipuk nek gak Mbak Ana nggih Mas Agus, guys. Dhisik iki pokoke grecep golek dhuwit mumpung enek iki. Pak Subarang ya wis melok terjun sesuk iki. Rame guys, kene niku Bu RT yo melok, Mbak Par sing family online sing nekokno Mbak Par, kena apa deh Mbak Par saiki gak tau melok kerja ning gone Mas Lalimantan. Nek kerja ki melok, guys. Cuma ki nek ngepasi maksudnya gak bareng-bareng. Mbak Par kan duwe grup tandur dhewe. Nek grupe tandur ki yo mangkat yo berarti gak iso melok ngene Mas Lalimantan. Lah nek nuju Mbak Par ki tandure ngepasi kok wis bar tandur kabeh, enek kerjaan ngene Mas Lalimantan yo ikut. Tapi kadang ki manggone iku lho guys gak awor. Kan jenenge sijine kan ning pulur rono, sijine pulur kene. Dadi
aduh ndeknane kocek kae ya ngono sing Mbak Par pulur kono dhisik pulur kene dadi ngepasi pas sarapan juga bareng makan siangnya juga bareng jadi Mbak Par iki gak iso awor lah karo dhisik iki dadi yo gak melok ke syuting malah Mbak Par kuwi sedina karo bojone kuwi entuk 27 karung karo Pak Jan kuwi nek sesuk iki kan dhek yo santai dadi yo iso melok dinggo sesuk tapi Mbak Par dhewe icir wong pira ya sesuk 19. lanang wedok iki campur 19 orang guys tapi yang mbaone kuwi 2 lokasi maksudnya sesuk bareng-bareng rame-rame dong mlaku wong ditonis Ditunggu ya guys. sepeda motor kan juga iso mlebu njero wong udan deres udan iki pokoke walah guys tenan 2 hari berturut-turut iki sampai 2 hari piye wis mulai ini. Enggak, maksudnya ini sampai suwengi sampai esuk ngono Mas. Mulai Jumat malam Yo Sabtu. nek semingguan yo wis luwih lah lebih. 1 minggu ki lebih pokoknya iki diguyur hujan terus, tapi alhamdulillah iki yo gak sampai banjir ngono guys. Banjir. Banjir kira kali Mas. Dan ning daerah liya-liyane iki tang ini ki lho omah ki sok banjiran kabeh. Purwodadi. Terus deknane iki ki lho sendi Bluro sing bagian Kalisari apa kok Kalisari ndi yo. Pokoke bagian sing daerah untuk rodok-rodok kuwi banjiran. Terus ning iki Bapangan iki yo. Tapi kene iki alhamdulillah guys. Aman. Cara banjir iki yo kali sing meluap, bukane ning omah-omah ngene iki mboten. Tapi alhamdulillah iki kok aman, ora nganu ning omah-omah ngene iki lho. Nek liya desa iki walah guys, sampai do parah nggih, ngantek do ngungsi sing di omah kuwi. Udan enggak anu, nek udan deres tok ngene guys. Mari terus campur gluduk, campur wah petir ngeri. Kadang dhisik ngono kuwi ngaput ki sampe tekan wengi. Mergo perkara gluduk kuwi dhisik gak wani main HP, nyolokno HP, ngecas HP iki gak wani guys. Pokoke data apa wis tak pateni kabeh. Gak wani dolanan HP dhisik nek waktu gluduk ngono iki. Pokoke wis tak pateni kabeh, tak mode pesawat. Lah kok ketengku krasa wesu. Sumangan. Kenapa ana kula? Iya. Mbak kok. Iwak. Ngono ku nek iwak ning kono nek gelem. Iwak apa? Jawa. Wah, pitik Jawa lah ya. Halah ndek iki lho terteran iki pitik Jawa kok yo mbok pangan Lagi mang koncone enak. Kalau sampe enak ae pokoke. Ning kate kok ondo rantai. Bantah ya guys. Padahal iki wis jam 10 malam lho guys ngene iki lho. Weteng urip yo lesu, nek lesu iki tok Tapi lagi balik kok kuno. rasa turu. Dhisik ya nggih balik penggone anak-anak guys iki mang. Dijagungan sak tenagane enek lek Pri, lek Man, enek lek Wartono. Terus apa Mas? Ya awake dhewe ya. Jagungan ning kono. Rame guys. Besok iki rame mlaku yo bareng-bareng nek iso bareng kadang yo enek sing mangkat dhisik ngono lho. Ora mesti. Mari yo ora mesti. Wis ngantuk guys. Ngono yo guys, kontene nggih. Jan iki sesuk iki yo rewang guys, dhisik iki yo rewang, yo nggone ponakane dhisik kuwi. Tapi kan iki mang wis ning kono, kan yo cek dina Senin. Dadi iki mang wis nyicil nggih tape, sesuk beleh wedhuse, terus Senin kuwi anggek dengi. Pasar bayi tapi ewo iki melebihi wong mantu. Nganggo prasmanan barang guys sampe sesuk iki. Mangan iki dicara ning ngarep ngono Mas, beda to ambek dhewe. Tapi 2 menu tok pasang apa kuwi jenenge deklet malah pokoke geden lho guys geden ngene ponane Pak Suwi. Kau tiga. Mari seneng anake kan sing pertama iki cewek terus sing kedua iki cowok dadi seneng-senenge duwe anak lanang guys dadi dihake koi mesisan terus apa kuwi prasmanan pokoke iwak wedhus iki dienggo prasmanan sing
ngeteri dulur-dulur kuwi nganggo ayam potong, guys. Mendarat yus. Tinggal golek duit lah ya, guys. Wong rewang sesuk enak ijek kan 3 hari berturut-turut. Ijek 3 dina, engko Senin ijek sedina. Pokoke kene iki golek duit sik. Delok paling yo jam 1 jam 2 wis mulih engko sore cek iso ngewangi. Iya guys, wis ngono nggih kontene sesuk dilanjut neh guys. Baik bolak-balik matur suwun sanget kagem panjenengan semuanya dimanapun panjenengan berada. Semoga diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine guys, rezekine lancar seperti air zam-zam, pokoknya ngalir terus seperti air zam-zam nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat ya guys. Tak mangan guys. Kucine iki wong urip sehat. Lesu-lesu ngene nek lesu malah ra iso turu iki kok.